aku nampa dawuh saka Prabu Silahadikrama awit supaya aku ngupadi Mas Tulunggung awit kakean awit kowe iki aku arep pamit karo sliramu ya Kang Mas Kang Mas panjenengan badhe tindak wonten pundi Kang Mas ini to ya aja aku yo badhe grontoro Pamopo, aku kudu bisa nama. Ya kok malah tangisan keluargamu ya apa? Kok malah tangisan? Yo kene apa-apa. Pamit biasa lho. Yayi. Aku pamit karo sliramu Yayi. Aku mung didhawuh saka Prabu Silahadikrama supaya golek tumbaling praja Mas Tulunggulung mulo krungu gundung. Kanggo tumbaling praja. Mula sing ati-ati ana ing taman kaputren kene. Aku njaluk pamit Yayi. Kowe iki toprak goblok asine. Lah kok malah kowe meleng sing ning omahe piye? Penuangane iki kepiye ta dari? Ya, kri loro tenan lho, Cuk. Lah kowe kok malah sing ati-ati ning omah. Ning omah kok kon sing ati-ati, ya kudune aku sing meleng. Lah kowe rantang cepet kok. Melinga. Kang Mas, menawi panjenengan badhe nindakaken kewajiban saking ngersanipun Sinuwun Silahadikrama, kula namung nderek saged tetungga Kang Mas. Iya ya, matur nuwun ya. Pikantokan damel panjenengan saged wangsul ngastonci menika wujudipun gumulung kantong. Toprak sak meneh mbane tangkeme kesripet untu kabeh. Diselingi Pak Nyuwun. Nah. Anu, pamit terus diselingi. Aku pamit Yayi. Pamitku aku jalan lagu. Sangoni menapa Kang Mas? Kersane lagu napa Kang? Panyuwun saka santri. Oh nggih. Nggih. Paringono panyuwun saka santri. Yo aku pamit dhisik. Ya. Nek kene sik bar rembug lagi pamit. Ngono. Yo, kumpul asmara. Yo, digarap cara sagenan, gen penak jogetane. Yo. Kasih. Hey, hey. Ayo. Cek